lila dedel kae muluk kaya kubulan satelit sembrani pisan kasih ya Nduk ya Yun yo solo kakung koplak aku lek pucet ngono kaya kubulan satelit ayo ora roh kok ya jenenge Mundha Layangan dadi ibarate penyanyi Pak Nur Hesan menika bener-bener kena diarani dina iki kaya wong ngundha layangan karo Nduk ya dilos ya diambati merga putrane wis palakrama dadi awake dhewe mung melu njurung pandonga lan para tamu agung sipun kepareng rawuh wong Pak Lurah dadi tamune ya dari segala kalangan Nduk ya mau ana Pak Ndan Ramil sing dalu selamat malam Pak Ndan juga Pak Kapolsek juga rawuh alhamdulillah juga para bapak-bapak lurah sekecamatan Gampeng Rejo oh ngono lah iki Gampeng Rejo to lah kowe mulai nggih status kok Purwasri kowe kemeroh kowe iki kowe kemeroh kok ya ora takon sik kowe dhewe no lah iya ora masalah dadi al insanu makhluk khata wanisian apa kuwi wong ki ora sepi saka luput lan lali kok kowe iki dalu menika awake dhewe ora mung ijen sak rombongan Cakra Budaya aku ya nggawa anakku wadon sing saka Wengkon Pakunden Kediri kene ya ki ya mriki sak orane nggo ngregengke swasana kok sapa ya kuwi Genduk Niken Salindri ya sampun rawuh alhamdulillah iya nggo goleke wektu sing prayoga mula bengi iki sing rawuh namung pecinta wayang iki sanidi saka ngendi-ngendi padha kepareng rawuh mbuh ning YouTube apa ning TikTok utawa ning ngendi-ngendi lah pokoke ya ning lokasi lah sing taku Pak Lurah mugi-mugi anggenipun panjenengan Hamengku Gati Kang Putra Mbak Wendy kalian Mas Rama anggenipun bebrayan menika tansah manggih dadi keluarga ingkang bagya mulya selawase atut runtut runtungan dadi jodoh bebasan donya prapteng delahan temanten putri mapat ana ing sayap kiri temanten kakung mapat ing sayap kanan terbang tinggi menuju ke arah bahagia selalu selawase iya selamanya padha ya ngono nek kancane jawab selamanya kok ora kok nut ya awake dhewe ngenggokne titik-titik lah cacah iki bendo kecilik ngono kowe iki nggih matur sembah nuwun coba njajal aku tak kepengin endah edi kembar mayang neno minangka tandha
Yati. Ya, Mbak Sendur ya. Mbak Sendur nika. Dek, niken ben lenggah dhisik. Dadi carane niken sinden sing ora tau leren. Bocah nendi-nendi kok panggah eneng lho sampean iki jan rumah aku. Sekali tempo ki mbok kon wayangan iki ning wayangan panggah enek. Lho la iki. Nggak diaturke Mbah Lurah Waning Paten ya Mbak Sendur. Juga pinanganten kekalih. Tidak lupa sahabat saya Mas Soliudin, Mbah Mantan Purwasri. Wah, sinden rong munggah wis intan jaluk sawer. Rumasaku apik kaya kuwi sahabat saya. Indah Edi. Ya. Indah Edi kembar maya. Ngene iki cara anune runtun. Mbak Sendur menika nek kon nembang bawana ora nerak. Angger-angger. Ika tau tak kon bawa ki Indah Edi kembar banyu. Lho kok kembar banyu ki to Kak? Ben rodok ngetren anu lho anu Mas Rudi. Lho, ayo kembar mayang diganti banyu mawon. Nah, akhirnya sing tak kon bawa ya kuwi Intan. Terus yo Mbak Sendur, acutno. Jenengan kene. Lah domongi. Terus ke Pasrene minangka tandha yekti nggih Ika ganti tandha mata wis jan yakti ngono bawa iki kaya Mbak Sendur iki lho Mbak Ika tandha yekti ya tandha yekti tandha mata aku malah kelingan Putri Binangun kaya terus ke metit menengo lah ngambah papa cilik kok terus apik terus banget sinupya niku lha dhek jenengan ngejarno kae mulai Intan ya ngono kuwi nek wong bawa ki dhek pengen adan lha repot to terus ke anane banget sinupya supya aneng tengah iki kula warga Kak nek kapane Ika kula nuwun akhire penonton ya monggo ngono bareng kula warga sayo cakepan kok di ora arek kepeh koncone Mbak Ika ke Pak Slamet Tamanan ya ngucap Slamet Tamanan terus ke akeh kang padha endinge kok ya lama iki ngucap selamat ngucap selamat sing jenenge Pak Suki sapa Suki enggak Suki tok ngono kuwi dadak
menika bawa pangkur Semarangan. Iki mriki bawane tak aturke buat pinanganten kekalih Mbak Wendy kalian Mas Rama. Muga bagya mulya selalu. Lan juga tidak lupa tak aturke para dulur sanak kadang saka keluarga besar Pak Lurah sing saka ngendi-ngendi padha bareng rawuh. Nggih menika salah satunya keluarga yang dari Lampung Tengah. Oh, padha kepareng rawuh. Ya tembange salam hangat mring temanten anyar. Muga la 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 mulya syukur sakit tekan kaken ninen salam hangat paling teman-teman anyar wong ayu yo salam hangat Mbak Wendy, Mas Rama, semoga berbahagia selalu selamanya Allahumma amin. Atoing Abang Mitra tekan kaken ninen amin. Yo ndonga buat kaki manten ini manten yo bebarengan ngalah berkah marang ngarsaning Gusti Allah. Muga-muga Mbak Wendy, Mas Rama lan keluarga besar Pak Lurah menika tansah pinaringan seger kewarasan murah sandang pangan rezeki tur kena diarani mantene atau runtut rentungan selaminyo Allahumma amin. Ya. Tapi iki mumpung kita arani anak ya anak tak arani apa ya? Isih sekolah kok. Ya. Ini tak arani koncoku akrab ya ora mungkin wong umurku ki. Iya. Sapa? Ya ana genduk Niken Salindri karo pinarakmon dhisik Cahayu. Aku ki suwe ora jagongan karo sampean kok ya. Pripun kabare panjenengan? Sehat walafiat, seger waras, lancar-lancar mawon. Alhamdulillah pangestune Papa. Weh, jan rumah aku ngene iki lho. Sinden-sinden liyane ki mbok nyonton Niken nyeluk aku do papah ngono. Opo ki enek sing nyeluk aku kek, enek sing nyeluk. Lho kok ya ngapa ki jenengan niku kula pun nanggep nganu lho, bapak piyambak lho. Lho lah iya ngono. Bapak ki saka tembunge modern nak papah. Nggih, Mas Rendra niku kan nggih pun chattingan terus to kali. Ayo. Lek iso aja meng chattingan tok kok ya. Chattingan lho. Sok kalau mong iki mau pamit teng Solo mboten saged nderek amargi enten napa acara teng mriko teng napa HWD, persiapan HWD. Nggih, HWD kula kan ndamel kata-kata kali Mas Rendra terus kene iki mau pun request. Apa request? Anu Lestari gitu. Bayo. Rumah saku. Lho, mosok Rendra ya sok kontek-kontekan karo panjenengan. Nggih. Bayo. Iki lho, Pak, tak tutuin. Lah ngono nek ngaku kon nderek ngerti papku ning gone Mas. Oh ning omah ki tak omong kowe kontek-kontek karo Niken. Oh ora Pak, ora iso. Sing tak konteke jenenge Niko. Ngono. Lanang Pak kae jenenge Niko Pak. Ngono. Jan rumah saku wong tuwek mek dihapus ya. Iya. Oh, nggih. Itu Mas Rendra itu kalih kula niku pun kula anggap Mas piyambak. Mas piyambak nggih. Dadi bisa dibuat bestie, sahabat. Terus apa kanca termasuk pomo anu lah ya cara anune kok. Men langgeng seduluran. Lho iya no. Makno sampean Kak seniman-seniman muda, seniman-seniman masa depan. Nggih. Kan iki mempersiapkan HWD Hari Wayang Dunia. HWD tak takoni Mbak Sendur apa HWD Mbak? Happy birthday to you. Lah kok
Mbak Senduli jan tak takoni ngoyo-ngoyo mek diawurke aku hari wayang dunia kok. Lah kok happy birthday to you masaku. Nembang buat manten lho, Cahayu dalu menika. Iki Rendra ya nonton kok kono. Nggih. Layak mau njaluk paketan aku. Ya apa lho le paketan lah. Angger niken teko ngono terus Wisnu kae ngelok nggih, mulih ora we Kang. Ngono kuwi. Iya. Niki nembangin apa? Mawi bawa rumiyin tembang mat-matan alus mawon karo lenggah. Diaturke para apa? Sanidi. Nggih. Bener Sanidi apa? Sanidi sahabat Niken Salindri. Ha nggih, aku Saridi, aku kae sahabat Rudi Indonesia. Ngono. Anggitmu Saridi. Ngono lha kok Pak Bi, wo siwa. Lah kok ngono. Tembangin apa buat manten manut panjenengan? Dandang gula tlutur mawon. Dandang gula tlutur. Telok 5. Wah, jenenge iki lho, dandang gula tlutur. Iki jenenge dandang gula tlutur, Mbak. Ika ke ya anu niku tlutuh Mas. Tlutuh netesi barang-barang. Ya. Jan. Mungkin nek menawi salah ampun ditukani nggih. Mbah, aku ki wong sabar kok, Nduk. Aku nek wong salah ya tak syukur, aku ya mengkur ngono. Ora nyeneni maksudku ora nyeneni maksudnya. Juahat ngono to? Mboten kula menika panjenengan. Biasane aku ki ning salah ki malah dikeki sangu lho. Lho. Sangu ini kan biyen tak wehi. Jadi anak diwehi sangu bapak kelumrah. Sekali tempo ben ketok anak sing berbakti nyangoni Pak sekali tempo. Ya sangu slamet Basuki mau. Ya. Aku cara wedokno swaraku persis panjenengan. Nek sarene lanang jan kokean rokok mek begabeng swaraku. Nggih mangkane ta dikurangi rokoke. Lah aku rokok sudah mboten betah lho, Pak. Ngambu rokok sampean kan. Aja diambu, ngoten. Nek mboten betah, ngoten lho. Ya sampean aja ngrokok ning sandingku. Lah terus, lah sing ning sandingku kan Mbak Putri ta. Aku kan ning sandingku tak. Ning kan wi rokoke kan mara rene. Lah niku sing salah sapa? Sampeyan. Angin, ngono lho. Angin jangan bawa keluk ke sini. Angin bawalah keluk ke sana. Ngono. Ya berarti sampean nyebule aja madhep rene. Berarti lho, aku nyebulku madhep kelir lho aku. Sapa-sapa ben tak sedot dhewe. Niken iki jan rumah saku. Terus suarane apik. Jan sik kelas 1 nggih panjenengan? Nggih. 1 SMA. Nggih. Rencana badhe sekolah selawase napa? Ya lulus. Ya mboten selawase to. Ya lulus to. Iki ikone Kediri kok Niken iki. Sak Indonesia sapa sing ora tepung karo Niken Salindri. Ya. Pria ngene priya bagus cakepan ngene wani mesem. Ya apa to pan. Mangetan ning netra. Mong tak tunggu wangsu terus walasa mringwak ingsun welasa to welasa among sira dadi jampi amung sira dadi jampi
Jampi iki jamu. Sak jam-jame mesti temu. Temu. Gak. Terus ke. Lah ya kan tempuk karo temu kan padha ae. Ha nggih, Pak. carane ketemuan lah. Iya. Praya ngono to, Nang? Lho kaya Nanang nganjuk ana to. Ana. Enten, lah niku ngetutne kula. Nggih, jan rumah saku. Lho ngetutne kok ning mburine, kok ning kono. Tak titipne yoga sik, Pak. Heeh, titipno ae. Ndablek kaya ngetutne gampang uwik-uwik boyok kok. Heeh. Kreatif tenan kok niken dandang kula ben ora padha karo kancane dlutur. Terus ke. Nanging aku mong manungsa. Urip. Mereka raja jodoh patilan pesti. Aku mau menungso mergo jodoh patilan rezeki. Jinipta kangku wasa Bagus. Upama anu tembange napa manut panjenengan niku mengke? Manut lewung saged, panelongso nggih saged. Sing anu mawon. Napa? Kalau nduk ning sak ramban mawon mboten napa-napa nggih lus-lusan nggih ben ketok langgame ngoten. Dadi niken ki ora mung mligi tembang-tembang anyar, tembang-tembang klasik juga bisa. Upamane ana longso siramutan. Kok kuwi to, Pak? Sasmita. Niku sewidu ya kenek. Terus sitoke kae ya kenek. Sumuruping surya waya sore. Nggih, kula manut, Pak. Mendung katon lelimengan. Lek ana longso sing pundi? Ana longso. Ana longso banget ora ngira. Heeh, kowe. Longso hatiku. Manut niku ya kenek. Ning gamelane ngetutne ya. Sing pundi? Gamelan pengrawit request sing ndi kowe? Mengke sarambanan niku mengke langsung dibajetke Wisa Tresna ngoten mawon. Wong ngono. Lah nyang apa to kok ora ngono ki? Ya, bukan ana saka kono. Arep pinarak mawon tembang niki khusus panjenengan. Nggo nggon ngadeke ana dhewe nek es glawa wis medun. Terus. Banget ora ngira ora sarju mong tansah
Kakek Mak Nuresan Busaro sukses selalu, berkah selalu. Dan putra Mbak Wendy, Mas Rama bahagia selalu selamanya. Ku tansah mikir ngene nek nggawa perbawa iki koplak langsung nyekelindas lho mikir weh niken kok kaya ngono ya suarane tanggaku jeneng Niko kae suarane kok wis ke Hajana langsa aja ana longso Wisa tresno mring kersaning yang Coba tembangno sak ramban wae ya wong ayu. Wisa tresno buat dulur-dulur Gampeng Rejo. Rukunipun mapane waning paten juga para tamu agung supada pangrawu Bapak Nuresan Bu Muntasaro yo trik woi yo Semerati Sarya Maya Sari Bambang tuku gedang. Yes. Dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah dia menciptakan untukmu istri-istri dan jenismu sendiri. Oh. Oh. Tintek kita bagus.
tetembangan dikumpliti nganggo bawa dandang gula tlutur. Rek niken pinarak rumiyin nggih. Heeh. Wis ket mau lungguh kok. Coba kaya ngapa ana iki Antonia? Terotak. Lo. Ayo. Diwalik slendro menyanga ya Cahayu. Nggih. Ya. Menika mligi pundutan saka apa sedulur kulanang ana Mbah Lurah Mantan Purwo Tengah kuwi. Sing wirawiri tindak Blitar ana gubukku barengan kalian Pak Nuresan iki. Ya. Lendang Sutra Kuning. Ini ora sing nembang Ika lek ngomong ke selendang no Ika wis jan selendang menika sak menika pun ganti wiri-wir. Ya. Lah niki selendang. Mesakne kancane sing ora duwe wiri-wir. Ngapunten lho Mas, kula tanpa wiri-wir lho Mas. Ora apa-apa wong ora arepe mabur, aku ya ngono. Selendange keri niku wau. Mboten napa-napa kaya. Sekali tempo kapan-kapan gawe anu sensasi aja wiri-wir, buntut. Ya nek wiri-wiri nek buntute ning wiri-wiri ngiwonengen. Kok bareng munggah lho iki sindan apa manuk iki. Lek lenggah repot. Dalem? Lek ndamel buntut. Malah nggih. Nggih ora nggih ganjel. Kuwi carane kena dingge ngurung nalika wong masuk angin ngono neng kono nggone ora metu nendi-nendi. Nggih. Selendang Sutra Kuning niku nggih. Nggih. Buka celuk saking ngono. Selendang Sutra Kuning. Menika buat Mas Soliudin. Nggo jambi saya Mas. Selendang Sutra Kuning. Juga buat Pak Propos. Kowe janji orang lelekake wis mes taun lho, Nduk. Heeh. Mikirake kowe hatiku sumalang neng kono kowe kepiye kabare Ayo. Yen eling piye nek kelingan aku nyanding selendang Sutra Kuning mung sing tak puji muga sliramu Galo kali yen rina lan bengi kowe mung tansah impi-impi yen to aku lara selendang sutra yo dadi tembok. Oke, terima kasih Mbak Bun. Juga tidak lupa para bapak-bapak lurah sekecamatan Gampeng Rejo semuanya yang hadir. Loh, selamat malam. Lendang Sutra Kuning. Selendang Sutra Pisahan
kepikiran tenan. Sembah nuwun, terima kasih Mbak Ika Antonia, tembange ora nono liya ya kuwi Slendang Sutra Kuning. Mriki menika klangenan saka Mas Soliudin to Mbak Lurah Mantan Purwo Tengah. Oh. Ha iki lek manjing duluran tenanan kok, Nduk. Iya. Najan to rikala semana dewayangan ana kene penjane ana Kalimantan ya tetep kontek-kontekan. Oh. Tombo kesel juga diaturi buat warga masyarakat lungguhipun mapan waning paten sedayanipun juga para tamu agung sing padha kepareng rawuh, Nduk. Oh ngono. Para bapak-bapak lurah sekecamatan Gampeng Rejo, Papar, terus Purwasri semuanya matur sembah nuwun rawuhipun. Coba kaya ngapa glawah ana neno nene neno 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 ben nembang karo Dea Purborini. Iya. Kene ya nembang Dewa Tresna ya. Kaya ngapa karo glawah ya? Apa iki Dea? Sakno Dea. Mesane ditresnani iki adoh kaya. Lho Dewa Tresnane teko iki lho. Bathara Platuk Temboro. Lho. Mas ketangon kula ngenteni tita. Lapo tresna nanging keloro. Atur salaman pri ngutil kok kowe. Ati iki lho Nduk. Saya ora Nduk. Apa? Aduh sayang, aku cinta padamu. Vokale le. Orang ngira yen wis kasep tekadku Iya, jebul kowe wis ana sing duwe aku bingung kok ngene dadine. Ya, Pripun Mas yo? Cakra Budaya Indonesia. oke. Janji dan sumpah ini nada tresna sehidup semati. Dewi cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni. Sawiji sing tansah Ugemi kok sabar lan tlatih ngenteni Mangkono yo bareng tetungga anyang nyuwun marang Dewa Tresna. Cakra Budaya yo yo yo. So. Waning paten wo. Waning paten Sultan Dalu. Pam. Erek ana widadarine. Lho. Wah, jar. Terus ngereke malah berpelukan.
kowe ayo awae Lo lo dia sayang, aku cinta padamu. Orang iro yen wis kasep tekaku. Jebol kowe wis ono sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Dewa ho so ho Om lahir sekarang mau nolak Mana janji dan sumpah mengingi Ada tresno sehidup semati Demi cinta pengen duweni laiwang sewu bakal tak leboni Loh Masa wisi sing tansah tak gemi muka sabar tenang nganteni yen mangkono yo bareng tetungga anyun nyuwun marang dewa tresno nyuwun marang dewa tresno. Oke, terima kasih. Kowe lho petuk sapa dia kok kudu berpelukan. Ya aku gumun kowe. Kowe iki lawak apa teletubbies? Kula anu mboten namung action tok. Action, mek ngene-ngene tok lho. Nggih, saya tidak Kayu-kayu truno ngono to. saya tidak ingin terjadi seperti yang dulu. Sore mau kan kowe wis duet karo penyanyi. Kalih anu. Rasane duet karo penyanyi karo duet karo sinden ki kanggomu marem ndi? Marem menyanyi. Lah nyang apa? Penyanyi langsung perucut. Apa sing merucut apa? Lho kowe aja terus pikiran kotor. Maksudnya lek Kowe aja piktor lho kowe. Iki ning kene iki lho akeh lho. Kae sanidi-sanidi padha teko lho kae. No sanidi. Kae apa nyuting sapa? Nyuting kowe kae. Anggit. Karo ngamati kowe ngono. Iya. Dadi dagelan aja piktor-piktor. Alah. Apa piktor iki apa piktor iki? Piktor iki Ayo. numpak pik ngemut permen pik terus karo numpak motor Wah, tongamu. Rada rono Mbah Waneng Paten Kaguhan Kersa. Ana ta kowe karo aku ben iso sawang-sawangan modelmu kok ngleket ning kene iki lho. Jarene gendak aku sampeyan. Wah, padha lanange kono ning kono ben penak lek sahur manuk ben penak. Iki sapa to? Anu suarane kaya anu to cah iki cah nganjuk iki. Lha kuwi ya anakku lanang. Nganjuk Kertosono lek kurang munjuk. Kertosono. Kuwi anggitmu ya seniman wah nembang apik kok goleki wektu sing prayoga mengko. Wah, dalem. Lah kok malah lungguh ki lho. Masamu kowe arep dadi manten apa piye? Manten iki Mbak Bendi karo Mas Rama. Mas Rama. Lah kok kowe arep dadi manten karo Sendur ki lho. Lah mbok sungkan karo koncone. Mboten sungkan kula. Lah nyang apa? Lah iki wis ora kena dimpet ta dhewe. Ora masaku. Piye kabare kowe? Alhamdulillah sae, Bos. Iki mau tembang apa iki mau? Iki wau Dewa Tresno ciptaan jenengan. Artine apa Dewa Tresno iki? Dewa wis ngarani Gedhe Dawa. Heeh. Kok Gedhe Tresno niku Tris kalih Pak No. Heeh. Nek kalih Pak Tris Pak No Gedhe Dawa, maksudnya ngoten lho. Wis jan rumah dagelan iki mek syukur jeplak kok. Kasih sayangnya maksudnya. Sing baku apa sing dadi lekase Pak Mbah Lurah. Pak Nur Iksan. Mbah Lurah iki ora asing meneh kanggo awake dhewe. Mbah Lurah. Didongake. Mbah Lurah lurus dan terarah. Mudah-mudahan di bawah kepemimpinan beliau. Oh, rumah aku Mbak Lurah mau reken anak jaran belo kok ya. Beliau. Nah, ngono lho, beliau. Desa Wanung Paten. Waneng Paten. Waneng Paten dados desa ingkang balbatun thayyibatun barokun ghafur. Amin. Wis putrane nek dadi manten didongake sakinah mawaddah warahmah. Kene wae kowe rada rono wae tak goleki kanca. Kita kuwi nek dhewe wedi. Wedi ya. Waya wengi udan krimis. Wah, Wanung Paten. Wah.
Ayo Sus, iki lho wae. Susi si milikiti. Weleh. Hoka. Dan primes rawes wes banyu karo metes tetes nangis Samruk tresnane tega ninggalake Wah, boloku ning isor kabeh. ngejroni uripku yen ora sliramu sumilire angin tanasa dudu Pak Mardi rasa Mambung. kang tak akan liwat kembang kang muka bisa dadi tangga Tamba kangen iki Idrono wae. rino Iya Susi si milikiti weleh. Tarik Sus. aku nitip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa nitip sayang tresnaku mring iki Kok enek iki. Wah, ayo kowe aja yak-yakne. Aku ora jarak lho, aku Iki ora omongan sing mancing. penak iki bocah iki latah opo jomak jarak rono. Wong ora wayahe. Tutuk. Nah, ngono. Demen aku, demen. Anggrek genggong. Sujokno aku rene emang utekku tak tinggal omah. Aku Loro tenan Sus. Ya. Sus. Assalamualaikum Loro tenan lah kita. maaf Tak tutuk genti lho ya. Njaluk ngapura. Wah, kowe iki lho njaluk ngapura kok ngetak-ngetak wong wedok. Wong wedok ora kudu diketak-ketak. Wong wedok iki perlu dirayu to, disayang. Oh iya. Kaya ning omah ra ndek bojo ae. Layak bojomu pasang brengos. Wah, modele. Keleki. Darani wong lanang Mas aku. Sus. nggih Mbak Limbu Nah, ngono, Sus. iki aku lho ning kene Sus. iya sayang Sak pira-pira. Sak pira-pira gedene nak aku. Gedene keluputanku. Lali aku. Yo. Sak pira-pira gedene keluputanku. Aku njaluk sepuro ana ing wengi iki, Sus. Salaman tarik sak rasane. Malah suruh gumpo. Malah Kowe rasa cinta bojone wanto gitu. malah suruh gumpo. Bocah rasa irem lho. Ya. Amit Iki mau muni ahmu kapakne wah. Apa? Kalau gue dikapakne kok sampean senggake kok. Iki le ora Ora iso iki mesti kowe sing dadi kriwikan. aku mau makane ho kowe iki lek ditembok sesuatu sing endi ngono mending ngono kuwi kok. Lho, tenan to. Modelmu kaya ngene Caca aja tembok iki lho ya. Ora sungkan karo Pak Prih kok ya. Pak Prih iki pengen demok Susi wis suwi banget lho. Kelakon ndeknane salaman, wah aku salaman karo Susi marem om aku ngono ki tenanan. Halah. Kowe modelmu nek. Ya. Tekan ndi iki mau? Tekan ndi? Nasibe Mas Nunung piye kae kaya ono kaya piye kae? Apa lali, apa pancen ra kelingan mosong. Ya. balik rap neh Santai. Ah. kari dhewe berarti Apa lali apa lupa? lupa Ya. Yo, liwat tembang kangen kok kono repe yo. Li. Wah, lek keblaso tak sampluk iki latah lho. Kowe lali lek nganti dhek muni lila. Ngono. Yo. Loli. Tenan ta? ya Watli. watli Glowo. Kowe iki glowo iki modele liwat tembang kangen Joyo Karneli. yo kambali. Tuh, kembali ya Pak Prih. Isit. Oke. Wong sweet-sweet barang diterokne lho Susi iki. Tamone Bapak-bapak, ibu-ibu, ibu. lek wis nyepak gendang Gendang mlebu.
Lebokne kabeh aja ndase tok. Apa kuwi maksude apa? Wong namu kula nuwun, ngono aja maingo-ingo. Caca to. Bola-bola aja pikter. Ngawur Ora ngerti Wong pikter. kula nuwun ngono kala ning lawang. Lah Susi iki ya lucu lho. Mosok enek wong medaya mek cungal-cungul ndase tok. Lah goleki yo goleki sing dayo apa cengunguk kaya. Goleki sing gadah dalem nendi yo. Wong ngono ya bener kaya. Hei. Susi iki lucu. Lucu. Glawahe cacai pikter. Sampluk nek nduk glawahe sampluken rumah saku ora lucu kaya. Kowe wani karo aku apa piye, Wah? Wani karo aku piye? Nyododo ndi dodo. Sampluk ndasmu. Nah. Nyododo ndi dodo lek nyampluk ya karo dodo to. Ora cetha ya. Masa. Liwat dodo kangen. Ya. Dodo kangen. Tembang kangen. Tembang kangen. Lah nggih. Lho lah ya. Besok Tamasa kita naik gunung. Kamu membawa gunung. Oh, kembar sisane. Wah, kowe tak suwampluk ngawur ae. Ya nduk, rada-rada aja nyedek lawah, mambu batang. Aku YouTuber lekan. Tak syuting kowe. Iya karo Mas Tukul kowe anu to partner karo Pak Tukul. Liwat kembang kangen. Ya. Wah, dalange wedok. Dalange wedok. Wah, kowe tak suwampluk kowe aja ganggu kono to. Liwat kembang kangen. Aku tresno apa pancen sliramu. Wah, wis ora tresno. Aku titip sayang tresnaku mring sliramu. Ora bisa ilang. Wis ngerti satanane aku dene sesutyo ngenteni liwat tembang muka bisa dadi tambah kangen iki nandang uyung rina yo lalu. Oke. Susi tembak. Kowe iki tak wetak rumah saku bocah kok di ora cetha. Bocah modele kaya gelas. Susi iki nggarai kancane iki do. Pengen guyon karo Susi iki saka mangsa Susi iki nek omong jaranu kleru jare. Iya. Turanggane kleru deh. Turu ngene tangga. Susi sudah cantik juga seksi. Oke. Seksi. Kowe apal to karo jenenge sinden? Loh, jelas no. Nek Susi? Susi sudah cantik juga seksi. Nek Intan? Intan iki lo tandukmu. Oh, duwe sungu. Duwe sungu Dia? Dia. Gede ya. Nek Sendur? Sendur senengane duser-duser. Oh. Iya. Duser-duser carane nyuruduki kancane. Wedi kok ngene iki lho. Sinden apa kebo ta kowe tak ya mbah aku ya ora patek paham. Upamane Ika. Iki senenge namung nika. Apa? Ika, iki lho kathokmu. Gua kuwi jaman Keri ya. Keri nang endi kaya? Ika, Bos. Mbak Ika akhir-akhir niki anggere cethuk kula mending ngaten-ngaten to. Nyang apa? Kuwi jenenge kowe kuwi termasuk golongane wong imut ngono lho. Dadi ireng mutra. Rumah saku. Ya inilah malam hari ini Pak Kendaraan Budaya. Terima kasih Mbak Lurah Waneng Paten. Nyatanya beliau adalah pemimpin desa tur kena diarani juga cinta budaya. Bersih desa ya wayangan, kagungan kersa ya nanggap wayang. Tur bengi iki niate nyenengke warga masyarakat tasakuran karana Kang Putra dadi manten. Amin akan. Muga tentrem, ayem, rahayu kang pinanggih dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Coba kaya ngapa genduk Nur Maulita. Noni Neno. Sepatah ya. Lo. Yo. Bupati ini pada semangat. Yo. Oh ya yo.
Wah iki kayak kaya Susi nak piantune latah. Iki wong halus. Wong halus. Kowe piye lek omongan karo wong halus? Wong halus maksude ya meneng ae rasa omongan. Lho. Kowe ora meneng ae ning kowe bisu kaya. Piye. Kok wis penyakitan ta, Om? Lho. Wong kondang iki ya, wong kondang iki watuk kudu dilebokne mik. Lah kenapa? Maksudnya kondang ngerti lah? Mboten. Kondang mulai. Halo sayang. Iya sayang. Gimana kabarmu? Baik. Ya alhamdulillah loh. Alhamdulillah. Lho kok cekal-cekel to tangane njaluk diketok apa piye tangane lho? Oh ene anu ya, ene satpame ya. Lah satpame boloku plek kok. Loh mripate rada sulaya ya? Mboten. Lah kuwi abang-abang kuwi. Loh, mana? Iki pira iki? 2. Dua. Masa loro iki lho. Lho sulaya tenan we. Sulaya tenan iki pira? 2. Kok iso loro? Iki ngono 5. Lah sing lingkuh iki ora diitung. Iki 5 iki sing marahi sapa? Rumuse kok ngendi? Iki anggotane iki ya. Aku bingung kowe aja ngapusi cah wedok rene. Kowe ngapusi cah wedok kowe. Sajake kowe ora umpan nggo papan. Kowe nek takon iki takono wong sing sak ukur. Ya kudu dipelajari. Iki ora ngerti plesetan ngono kuwi dheke wonge lempeng kok. Loh mosok jujur kok ngawur. Endi sing marani 5 ndi? Ya, iki jarene loro. Iki jarene loro iki ngono 5. Lah sing drijimu ki pira? Drijimu pira? Drijiku 10. Kabeh pira? 10 ndi? Lah. Sampene katero ki. Ndi 10 ndi? 10. Iki pamane 10 to. Iya, iki 10. Berarti 10, 9, 8, 7, 6. Delikno 6. Jiro lupatmo. 5 karo 6 pira? 11. Berarti drijimu kokean. Drijimu mana? Ngono. Padahal mulai anu budal kok omahmu 10 lho. Mana? Sesuk ketoken to, Le, ketoken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 lho Bos. Sampeyan katarak iki koyoke. Sampeyan iki. Lah mripatku genah aku tanpa kacamata ae genah kok. Leh, sampeyan yo sampeyan asline driji sampeyan yo masalah sampeyan. Apa? Kabeh piye? Citek 2, 3, 4, 5, 6, 7. Malah 7. Drijine malah 7. Dalang ganteng-ganteng drijine 7 Mbak Lurah. Ngono ya ditekane lho. Iki 10 wae. 10 ndi lah? Ki jane 7 bener tapi sing 3 nggih nyulek kowe. Kok enek lho, citek teke apa kuwi teke iki? Lah ya tek kuwi mang ora pejabat. Iki lho, kowe mlakno dadi pejabat ora iso. Kowe kulino ngentit bondo kowe, ngentit hartane masyarakat kowe. Hartane masyarakat. Lah kok enek teke iki lho. Ngentit bojone kancane kondangan kok. Rumahku endi? Citek 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 lho. Aku kakean 1 sampean kurang 3. Drijimu apa ngebon sitok ye? Drijimu lho sudone, ndelok. Ndi pira kuwi? Darimu pira? Mau 11 saiki. Citek tek ro. Lho mek loro lho drijimu. Drijine mek loro. Ulangi kan gas, ulangi pisan gas. Ora mek loro drijimu. Endi ta? Citek. Ya ngrek. Wong gara-gara tek ilang 9. Rumah kalau Elita arep berpuisi kalau arep berpuisi. Elita. Nggih, dalem. Nembang sing apik buat warga masyarakat juga buat pinanganten kekalih. Wah wong ayu bakno ya anu, irunge bolong ya. Lah rumahmu terus dicor buntet. Rumah saku padane bojomu irunge kualik bolongane ning dhuwur. Akhirnya tak sendaren. Irunge glowok-glowok lho bojone iki irunge kualik ning dhuwur bolongane. Dadi angger udan bingung golek payung ndek. Sing nyawang katarak ya. Tembang sing tresno mawon buat warga masyarakat tembang katresnan. Napa manut panjenengan? Nangis sajroning atiku aja nang endi nggonku goleki. Memanik. Oh, memanik. Memanik nggih, Om. Oke, cocok. Diaturi buat konco dulur kabeh sing padha kepareng rawuh juga warga masyarakat tidak lupa mempelai berdua selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia selalu selamanya. Amin. Mung sliramu kuwi ta? Nggih. Monggo buka celuk saking ngriku men saya mirasa glawa kula aturi
joget sak mardikaning penggalih nek perlu menek pira. Ya. Oke, Cakra Budaya Indonesia. Iki lho lagune Clorot. Mong sliratiku anandang kasmara Pak Mardi memanik yo selamat menemui hidup baru mempelai berdoa mangkuningka bancrening atiku asih mutan ngrenggani dadi usatan apa iya aku kang nandang pronto lilanono caket mrenges liramu tansah gandeng renteng kaya mimin tuno lela yo Nur Maulida Sik samudra lelumbaning asmara wong ayu ombak ing prasetya tandha anteping tresna sinaksenku mung anggaret mendung ati Toyo esek Cakra Budaya Indonesia Dek Nur Maulida buat mempelai berdua Mbak Wendy Mas Rama Mbak Wendy Mas Rama sama Wage oke juga Pak Nur Iksan sukses selalu Bapak Nur Iksan Mbak Lurah bukan yang duwe putu ewer ambiar Lita mung sliramu kang dadi mani ing kalbu terima kasih pindarekno kaya retno tegese kaya kembang sing etok atuh lah senadyan adoh rasa Pak Bambang ayo John rino wengi tanpa kata idam netes sing tresno ketruwe mau Soga ayo John pancen lek enek wiri-wiri iki pantes kok yo kayak layangan gapangan sayang kancane enek sing ra duwe santos John aku kang nandang pronto lilanono saged mrenges liramu Randoko jak selamat mojo kerepunya kaya lalian mimin tuno Samsul kripik pam ewer tok ganja tok ina
aja ta, trukmu mundur ta. Ta. Tepek tresno sineksenku garit mendung ati kanyong yen tak kembang layong pancen tembang tresno sing diarani kaya iki apa judule iki mau? Menika ninggal katresnan. Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Apa memanik. Maksud tembang sing berbau katresnan iki sair iki nek ditamatne apik-apik. Sineksen kuwung kang anggarit mendung. Nah, iki lho wangel iki. Lho, iki padha karo wong nandang tresno iki mesti bersair. Contone kaya kowe statusmu. Pahlawanku. Pohon pisang kamu menjadi saksi susahku. Nyanding godhong gedang barang ngono kuwi. Ndek kene pohon. Enek sing kopi hitam kau adalah sahabatku yang setia. Terus enek gedang gluduk. Masaku. Kamu di mana? Panjen yo diarani ungkapan sair. Nggih, sair berdarah. Sair berdarah ndasmu iki tau. Ungkapan hati. Iki ngene wae. Nggih, Bos. Waktu Kang Prayoga iki coba njajal ponakamu. Ponakamu padha to iki? Niki. Niken iki. Wah. Uduk mesine. Oke, Mbok. Mosok ponakamu wonge kaya ngono bareng kuwi disawang kaya dangkelan jati iki. Ngeleh ngono mesti ngono kuwi lho Mas aku. Nggih. Ngene, Nduk Niken. Ngene Nik. Coba atur panglipur dateng keluarga besar Pak Lurah, Pak Nur Iksan. Juga sahabat-sahabat sing buruk Parang Rawuh, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, para Bapak Lurah mboten kesupen, nggih menika Pak Soliudin, Pak mantan Purwo Tengah. Oh ngono. Coba njajal kaya ngapa jumeneng Nduk. Nganggo spot nggih. Tretetetetetet. Supate Jagra Budaya Indonesia iki lho. Basun Lurah. Oke. Niken kali dilo wah iki. Dear but my sweet only you have the magic magnet. Way I go in, I can hear the sound of violin. Waning paten. Gampang rejo. Make me feel like only you know how. Sway me slow, sway me down. Selamat malam, Papa. Selamat malam Cahayu. Selamat malam Pak Bo. Selamat malam, Mbah. Mbah Kong. Mbah Kong. Ora usah nyeluk-nyeluk di mana viral neh lho kok. Mbah Mem. Lah kamu lho. Kowe nyapa? Kowe lek petuk niken nguyang-nguyu dhewe nyapa? Syukur. Nyicil stres. Ngono wi. Kowe petuk niken kok nguyang-nguyu dhewe. Lho plecak-plecek lambene. Lho Wong kaken hei ngono wi. Kok iso plecak-plecek. Kok iso plecak-plecek lambene bae. Sebenarnya tuh kita itu nggak ada apa-apa. Nggak ada apa-apa. Yang ada apa-apa kan kamu sama dia. Sopo? Loh, dia dong. Dia sapa? Dia sopo? Lah nyebar hoax kowe. Dia lah. Dia iki wedok lho. Dia iki wedok. Lek dia iki dia. Lho di sapa? Di sapa? Weruh aku di walang adi kok beluk dendem kuwi ta. Siti ning pasar, Bagong ning Embong. Siti njaluk rapi di olehne buta terong. Kene lho caturan sing apik. Omong-omongan kene caturan. Omong-omongan sing apik. Kowe dijak sekak karo Niken iki lho. Kamu jangan macam-macam sama Glowo. Kamu yang jangan macam-macam sama aku, nanti kamu tampar loh kamu nanti ya. Tahun itu kita jadi viral. Apa? Ya itu gara-gara siapa? Itu kan perbuatanmu sendiri. Perbuatanmu. Serudak-seruduk. Aku lo ndak apa-apa, wong aku ya diem aja, aku nyanyi biasa ya toh, Pak. Malah kamu nyosor-nyosor gini kenapa? Kowe iki wong apa bebek? Kamu itu orang apa banteng? Nyosor iki ya bebek no. Banteng mentek ya.
Bandingin aku. Kowe iki ya nek kowe basong ora apa-apa. Ya nek kamu itu ganteng. Nah, iki lho. Wong kamu itu wajah-wajah luwak. Nyosoran. Luwak sing penting kan ora anyang-anyangen. Anyang-anyangen malah nguyuh sak gen-gen kaya. Nah, karena waktu itu netizen semua memepet saya. Akhirnya yang membela saya siapa? John Peter sama John Arya Galih. Kowe berarti aku ra ketok. Raimu no. Aku ra ketok. Aku mbelani kowe ra ketok. Kowe mbiyen ketok apa saiki ketok apa? Bareng kowe penak saiki kowe lali karo asu. Aku. Lali karo aku. Lah yo. Sopo? Rumah aku anggenmu yo bela Niken zaman yo zaman semanteng. Nah, kita kamu itu di sini tuh rombongannya siapa? Oh, rombongannya siapa kok melu Ketok butuh duit apa piye kowe kok melu? Ora bukan bakso kok. Lah kok kowe budal mongko kowe ra dijak lho. Sing nelpon kowe sapa? Mbak Lurah. Mbah Lurah ki telepon mek ngabari kowe tok. Kowe kudune rene iki lek-lekan tok ora melu wayangan. Lah banere itu gue star Niken Salindri. Enek glowohi ndek enek. Loh, glowoh nang burine. Loh, nang buri banner. Nang buri banner. Kamu tidak enggak percaya deloken. Meduna sik deloken. Kah? Kamu bilang Mbah Lurah. Mbah Lurah anu mana? Siapa? Kamu tahu Mbah Lurah yang mana? Pak Nur. Mbah Lurah itu Pak Nur sapa? Pak Nur sapa? Pak Nur ki sing ndi? Pak Nur sapa? Bener-bener dicelok karo Mbah Lurah ki ndi? Wonge sing ndi? Bapak Nur Soim. Ora ngerti, pucet wae. Bapak Nur Soim. Nur Soim. Lah ya wonge ndi? Pak Nur Ihsan, Nur Soim tak suwam pisan. Nur Ihsan. Nggih. Pak Nur. Pak Nur Ihsan. Niki wau nggih alhamdulillah Pak Nur Ihsan kali Mbah Lurah Sun Sundokong. Pak Solihuddin. Pak Solihuddin ngerjakne minggah sedaya pokoke. Wayang kok infone ngoten. Kamu isini ya tak jak omong. Kowe iki jak omongan Niken ndi wonge sebelah ndi wonge sing endi? Mbak Lurah Nur Ihsan ya jelas saya sudah paham kok. Ndi? Ndi? Tanganmu ki lho ngendi? Kok mubeng ki lho? Mosok rene sing nyantol kene. Ora nek nyantol masamu tanganmu iki gantol apa? Berarti ketara nek sing nyeluk sampean ki udu Mbah Lurah. Aku sing nyeluk aku kambali kok. Aku ro sing nyeluk kowe. Sing nyeluk kowe antok kuwi lho. Lah kok kowe munggah rene kudune lak nunggu karo antok ning kono ta kowe iki. Mbah Nur Ihsan piyantune gede dhuwur. Wandel. Piye? Mbah Nur Ihsan piyantune gede dhuwur brengose wandel. Ora ngingu brengos iki. Maksud oh, sama dikerok ta? Lah dikerok ndase ngawur. Ya carane apa, Pak? Menika pernikahan saya. Pernikahannya Mbak Wendy kalian Mas Rama. Mbak Wendy dan Mas Rama semoga sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng seperti beri momongan berkah barokah. Muga-muga dadi nganten sing apa? Mimi lan mie goreng. Mintuna. Mie nyemek. Mimi lan awakmu iso neng pare tuku jemblem. Muga-muga mantene ayem tentrem. Amin. Ngono. Neng pare golek gabah. Muga-muga mantene tansah berkah. Neng pare. Delok sawah. Heeh. Mantene muga-muga barokah. Heeh, ora apa-apa sing penting parikane beda. Kowe sapa ora? Neng pare ndelok sumur. Heeh. Mantene muga-muga panjang umur. Amin. Ya apa kowe iso ora? Sing tak cebek model ngono ki angel nggih parikan. Yo. Neng pare bablane. Kok enggak neng pare terus neng pare. Aku karo Nikenmu wis neng pare lho. Sudah ganti. Lah kok kowe mbok genti to aja neng pare ae. Mlaku dhewe. Lho ora nek kancane. Nek kancane wingi. Nek gondol gendruwo piye? Gondol lho wingi. Gondol gendruwo piye? Aja mlaku dhewe. Aja mlaku dhewe. Aja. Enek wewe. Lho. Kok gondol kowe lho. Ha wong mlaku dhewe ora oleh kok enek wewe. Lah iya malah enek wewe. Nek lek dicucuk mbun-mbunamu, mentol gegermu. Bumbunan teko geger. Sangkik rasa lek nyedot. Sore-sore. Iki bengi. Ini sudah malam, wah. Jam 12 lebih ini. Iya, ini sudah termasuk pagi malah. Malam. Ayo. Sore. Cepetan, IQ-ne dipakai. Mangan tempe. Wong hari gini gizi iki perlu lho. Ndok penting. Kok tempe tok lho, mulane wajahmu kaya tempe. Lah iya, tempeku enak. Lho Niken gak aku tak kowetak aku. Kowe. Karo aku kok kowe iki lho. Lah kabeh dikritik kok disalahne kok. Aku. Wis berarti ra patut kowe.
kowe. Ora patut, parian ra patut. Lek ngono kowe turu. Sapa iki ning daleme Bapak sapa? Bapak Nur Iksan. Nur Iksan. Pak Lurah. Tuku mobil Nissan? Heeh. Terus Mbak Lurah lagi. Dar. Ben ini kan ben konsen. Ini kan ben konsen. Akimu lek gelo pedhot. Lah kok iso? Akimu lho jenengan iki mriksakne. Wis bacotno. Tuku mobil Nissan. Yo. Tuku apa? Mobil Nissan. Aku ora duwe mobil kok. Lho Nissan mobil Nissan ku lho. Maisan. Iso maisan piye to? Klawa dikubur ning Maisan. Dulu. Parian ki, parian. Kok ngedeni to? Ken kowe. Ora apa-apa to wong parian kok. Parian oleh. Parian ki ra apa-apa, Los. Dong, jarene Glowo dikubur ning Maisan. Kowe wedi ora? Lah tak jejek sikilmu lho. Mas aku jejek sikil kok ngangge sikil. Jejek sikil yo ngangge irung to. Ya, apane? Lah, parian sing cepat padat. Tuku mobil Nissan diadai tampah. Lagi lho. Bayo tampahe sepiro kuwi. Kan namanya parian itu enggak masuk akal tetapi itu bisa apa? Iya. Bisa temu ya. Iya, bisa temu. Bapak Nur Iksan, muga-muga panjang umur berkah. Amin. Iki pinter. Yo wah kowe gawe opisane wah. Nggih. Ayo. Ayo. Neng Gurah bablas neng Dampit. Lho, Terus Mbah Lurah Glowo nyuwun duit ngono tok cukup. Oke, siap. Kula teng panggung Mbah Lurah. Kowe seniman lho wah. seniman ini ndak patut loh. Duit DUIT, doa usaha iman dan takwa. Jenengan pun keras-keras. Jenengan pun keras-keras. Apa? Victor jenengan niku. Apa? DU IT. artine doa usaha iman dan takwa. Sing ngomong sapa? Glowo. Lah kowe apa kok omong DUIT? Uang. Wis singkatan kondi. Lho, kowe ngawur golek slamet kowe asine. Lah, selamat. Tiang Mejono. Aku. Napa? Cetok lho. Ya, Nduk. Ayo. Nyapa walang rek? Model ceret. Loh. Kowe wani mbek aku kowe. Lho, sapa? Anggitmu aku. Iki bolone akeh lho nikan iki. Lho, tenan nggih. Nikan iki bolone wong wedok-wedok akeh. Iki bareng rombongan apa mboten? Lho, enggak dhewe. Ndak dhewe. Oh, tenono wae. Dia budal dhewe ndek iki bareng dalan kene sawah-sawah lek ra putul ndasmu aja takon jenengku lho. syukur. Putul ndas tak ganti ndas serepan. Apa ndas kire? Ndas pitik. Ndas serep no. Oh, tak kira ndas kire. Jadi ndas pitik pelangi lho. Tapi ndas serep tak pasang koyo anu pentol korek. Iku. Cuwilik ngono. Cuwilik. Ya apa kowe? Heh, guyang-guyu sapa sing ngomong? Kudu mutah. Wah, diangkrek. Ora cedhok kok ya. Ayo nyanyi yuk. Ayo. Anu, manut panjenengan tembangin jajal sing semi campur gamelan, campur musik kene. Campur apa? Nasi ambor ya? Lho nikah ini sakmene dhuwure lho wah. Anakmu kok umur 17 kok dhuwure pangkat sak senti ya. Sampe mendhi Anakmu tek. angger lekas ngadeg dideg, angger lekas ngadeg dideg akhirnya cemet lho anakmu. Apa? Eleh kowe iki tekoni kunci ngono mesti kedip-kedip. GR kowe iki. Niki tekon kunci akhirnya mau main mata ya ngene-ngene. Napa Pak? Enten pamundutan apa mboten? Oh manut jenengan Lestari kene. Oke. Lintang Asmara kene. Terus liyane ya kene sembarang. Ujaningsih saged mboten? Lho piye to? Ujaningsih bisa. Cacahe kok duwe sing duwe gendaan ningsih mesti apal. Manut panjenengan sing ndi? Ujaningsih mawon. Oke, Pujaningsih. Sang mustikaning Asmara. Oke. Iki Gamelan. Tabuhan apa? Nggih gamelan. Ya sang mustikaning Asmara. Son kayungan pringandika. Yen Jawata ngalilanana bakal kapundhut krom. Kalah cepet kowe kalah. Pujaningsih kok cekuwek iki lho. Lah ya pucane dicek daripada diuwak-uwak. Ora cetok. Elek Ndak patut. lek tak jak wayangane nganjuk ditenono lek kowe ngono kuwi panggan masaku. Lho, jajanmu dijimuk lho, Nduk. Tak budel Loro. Dadi wong aja pelit-pelit to. Mbah Lurah los kok. Kowe iso nyanyi ora kowe? Saged. Tak bedile lele Mimis wis iso. Nikan bedilen ya jal tak urung nyanyi.
Kowe nembak Niken. Lagu-lagu ya aja sing anyar-anyar sing tempo dulu ya kudu anu. Lah yo wis sing anyar ae. Mayor arep ngetokne anu, soal brene dheke. Menika lagu spesial kagem Mbah Lurah ingkang sami rawuh. Lagu saking Gus Plus. Tapuken lho. Lagu kok sapa? Hah? Gus. Pus. Sa. Gatel lagu. Kurang ajar. Njaluk disilat ndase kok. Kuwi lejing. Ana sing lawer. Lah. Arep nyanyi apa lagu? Rayunan ikan ke. Coba. Pring gading kepararang. Moto gajah rai jaran gawe wirang. Cengkir gading tambane wong loro watuk. Gepres-gepres karo kanca kudu bares. Mbah simbah golek gurem. Gawe anak rasa penak mesam-mesem cangkir gading tambane wong loro watuk asma, watuk bronkitis, watuk alergi. Sapa wani nini karo aku kuku tak bedile hop tembak sinden. Mbak Susi tembak dar. Dia rakuan gawa awak lho. Ayo. Kurang guling. Kabeh mau bedil iki piye to, Pak? Mbak Susi mati. Aja. Ditangekne. Lek mau bedil iki lho. Rakuan gawa awak lho. Ditangekne. Lek bedil iki kaya dia kuat lho. Susi mati lah dia kok malah kesemalan ki bantal biasa. Iso bedil tenanan. Mbak Susi ceblok. Mbak Susi ceblok. Satu kali lagi dar. Kapok ra yo. Ditulungi. Apa ki? Lita kebrukan iki lho, rumahku. Nembak aja Susi, kan lho. Pinggir dhewe kan lho. Rumahku. Nah, usuk kabeh dibedili iki lho. Aku yang itu Niken. Tembak jatuh depan dar. Niken tak kuat aku. Kok nek Susi tok to sing mau bedil iki. Loh, aku arep nembak Mbak Dea. Oh, Dean ketutupan Susi. Ayo, cek ben lungguh sik, aja nembak yoga. Awas. Sapa wani nini karo aku kuku tak bedile. Yo tembak. Beren kabeh. Kayak kaos putih bedilen po. Bedil po. Lancip. Hei. Iki wayangan Mas orang. Kok iso angkitmu kirik digawa. Rumah saku. Iki lagi sing celem bedilen po. Nyengkel tem lho. Ngono. Sinden yoga kabeh mati, garek sitok. Dalange sapa wani dalange? Sapa wani? Lah kurang mati ya. Dan ikan rong bedil. Kurang mati ya. Kowe sak sirmu dhewe. Kuwi njok tak bedil. Waduh, bedilku gombyok. Rumah saku ora cetha kaya. Iki. Sapa urung dibedil kok tak watuk. Ayo. Sapa wani? Garek dalange sing ora anu iki. Wah, arep bedil. Tak lindungi. Waduh iki. Ayo, lha iki anakku kok ngawur rumah saku arep bedil, Pak. Mok lindungi lewat ngarep tak bedil lewat mburi. Sapa wani nini karo aku kuku tak bedile lele. Ora tedas. Delikno lho, simpenen. Wong aku ki duwe lembu sekilan lho, wong. Jangkrik mejet to. Kuwi ora anu. Ya, wis. Oleh manuk emprit. Ayo artibone ndi? Kono. Artibone niken kowe iki. Ngawur. Jijik. Piye wae deloken sik wae isik ora wae. Wah, iya. Isik ora. Kenek siji tok. Malih sangklir. Tak sewampluk rumah aku. Ya. Yo, pujaning clear. Apa iki? Pujaning se. Pujaning room. Pujaning se. Ya, Mas. Patrick. Iki teater iki dulu-dulu sing bareng rawuh. Cakra Budaya Indonesia. Oke, Niken Salidri.
suarane apik tenan. Luar biasa. Jan rumah aku bocah kok. Iki nembang iso nyindene kecilik lho, Wah. Anakmu sing wedok kae umur 3 tahun iso nyanyi ya. Bisu kok. Wedok bisu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, naudzubillah. Lanang kabeh. Astagfirullah. Aku lek mantumu, ayo kowe yak-yakan kowe omong-omongan mantu aja ngeman karo barang sing wis metu. Iki ya tembang pujaning sing iki lak tembang katresnan, kegolong. Dadi wong tresno iki cocok kalih apa suasana hari ini tuh menikah. Jadi kalau dinyanyikan lagu pujaning saya itu pas. Bagus. Momen. Nek momen nek glowah awan mau kena momen. Rumah saku. Momen. Jadi kena diarani tembang iki Nario Panglipur, diaturi para bapak ibu, tamu agung, juga warga masyarakat Paning Paten sing padha pareng rawuh. Betul. Pamriksa dimanapun Anda berada, neng YouTube, neng TikTok, kabeh padha mresani. Waduh niken jebul nembang pujaning sih apik. Sayang kok enek glowah ning sandinge. Iya. Dadi dianggap niken dicedeki tekek. Rumah saku. Coba nduk. Menika mumpung sowan wonten Paning Paten umpama sepisan malih ngaten. Oke. Manut panjenengan aku pokok tembange manut panjenengan. C, Mas. C kembali ke tok. Dadi C tok. C melayune ning Wis glowo mesti elek lho glowo. Lah C salahe. Mbak Lurah, wae. Napa badhe duet siap nggih bar niki. Aku diaturi tetembangan. Yo. Allah. Apa? Ono nyedeka niken. Wong ayu kuwi. No. Bahasa Inggris mudeng ora glowo. No ndarane nyeluk no. Kowe nyapa dadak anu. Dalem, Pak. Ngono nyapu kowe, Bang. Nah. Hamba gede tak seberangi. Ora apa-apa. Kamu rainya jangan gitu. Itu wujud rasa sayang apa nih, Nduk? kamu sama aku. Rainya? Iya. Basane sing apik to. Apa? Paling ora kamu prejengannya jangan Ya aja rai to. Apa? Dapur. Dapur yang pawon no. Hati mimikmu wajah wah mimik. Aja mancing-mancing lho. Nah, Ayo to fokus. Ora tas diinget diowok-owok. Wis ora apa-apa. Hamba gede tak seberangi. Ayo. Banjir bandang tak tataki. Penting aku kowe iso dadi siji. Gunung jeblok tak jak ngopi. Skoro geni tak ngonang. Apa maneh mung lawan bapakmu kuwi. Bapakmu mesti telatini. Kita nyanyi bersama di tepi pantai. Emang kamu bisa menyanyi? Bisa dong. Mana pantainya? Kamu kalau di pantai mesti kipu. Pantainya mana sayang? Itu pantainya depan ini. Itu pantainya kok banyak kelapa ya? Oh itu bukan kelapa, tapi itu apa? itu kepala. Iya. Itu kelapa-kelapa yang mau dipecah. Sayang kita ke pantai sama siapa aja sih kok itu dia ikut-ikut? Ini sama siapa? Wah disauri no. Kita ke pantai lihat buaya. Kok di pantai ada buayanya? Kan buaya darat. Loh, kayak musuhnya musuh Aji Soko, buaya putih. Oh glowo. Apa kayak Koplak no. Ya Bako bersama Cakra Budaya Edo Desa. Alah gase ya. Alah kangen kono ngambungo tembok. Yuk. Ya.
bapakmu kuwi hamba gede tak sebrangi banjir bandang tata kaki aku kuwi iso dadi siji kenang cepet aja ngopi sekaragani tanggung langi apa maneh mung lawan bapakmu kuwi pasti talateni. Oke, terima kasih. Iki lho wong tresno ki perjuangane kaya sing diomongne nikan ki. Iya. Ombak gede, dikapane kuwi. Disebrangi. Terus apa neh gunung? Banjir bandang tak tataki. Dipapaki? Tataki. Oh, ditataki. Aku sing dadi pikiran nek segara geni tinggi nglangi gitu. Ngobrane nek swara kritik. Ya mengko laire pisang geni ya ngono kuwi. Ya pas. Oke, terima kasih Cak Ayu. Ya, terima kasih Papa. Pinarak rumiyin. Sampai ketemu lagi. Oke. Ora tau leren kok niken iki rumah saku ning sing penting sehat seger waras. Amin ya. Wah, dalem Bos. Bobono Putri Sartono, Mbak Caca kita barenge karo Intan Budi Legowo. Cukup nganggo gitar sulilir. Indonesia Cakra Budaya untuk Anda. Kamelani. Selamat menemui hidup baru mempelai berdua. Kene wong ayu. Putri Sartono. Terima kasih. Intan Budi Legowo. Cakra Budaya Indonesia. Oke. Cuco. Malurah Waneng Paten. Juga tidak lupa Mbak Jokol, Mbak Soludin. Aku. Juga Pak Kapolsek Pak Dan Ramil. Terima kasih. Samsul. Ripe. Buat mempelai berdua, bahagia selalu selamanya. Amin. Asap di gunung, garam di laut. Yang finalis dari sisi tetap bisa nyawiti. Hanganku nyamborohan nembus Miko ngitung lintang sesulo padang rembulan dagolai ono ngerti si panjerino tati tipi kidong saking jantung lalu Amosoro sorahang rangke Cilanggo tadi tipi layang kita tak samper kengang sumilir porak rasa seliramu tenesata dong Buco hatiku ngotirto saupama kapan boyo aku bisa ngegem lintang ngerenggang indah rembulan Ketidawa Mas Soliudin lo Inter sumilir wong bagus Cakra Budaya Indonesia itu ayo Yo Mas Arif Kiwir dulur-dulur kediri semuanya selamat malam bro Samsul Kripik Ibu pilih sebagai sebab guru babu baca cara wala kalan kalu kagen oh
Pak Lurah. Bos. Saya selalu. Siap dan. Awas. Anganku Namborohan nembus mega Gampang rejo lho iki. Lintang sesunuh padang rembulan Padang tak bulan. boleh iya anak tapi sedang jarino Anjerino. kanti pipi kita keketek ing jantung kita paner rambatan musoro soro naga jiwajo Ji, Malaka Ji. Angin semilir. Ora krasa siramu tansah tak pikir samar kuatir lan mutat jabang sekar mekar ing ora-ora kang cekak akan tanpa tunggu temete sing tirta kanggo nelasi luka-luka hatiku kanggo nelasi luka-luka Oke, terima kasih, Wah. Nggih, Bos. Monggo bengi kepanggih mapan ning alun-alun Jombang. Jombang, Oh, nggih. ngono. Kapan nyata muga-muga apa sudah kasihpun Mbak Lurah Iksan sak keluarga netepi darmaning sepuh tansah manggih wujuding katentreman karahayon. Putrane utawa Mbak Wendy lan Mas Rama nggone bebrayan agung muga kuat kuda kuat subut dadi keluarga sakinah mawaddah lan barokmah. Allahumma Amin. Coba